Le. Si Tukono galon iki lho. kesel aku, Mak. Wong Pak Peda pira suwine sih? Rusak sepedaku, duh. Yo mlaku berarti. Kesel aku si anduh kok. Kowe iki kongkon ibuke angel ora. Ya wis aku tuku dhewe. Anak ra gembong. Ora arep wong kesel apa kon iki. Oh, ayang nelpon. Halo sayang. Gimana? Halo, kamu di mana sih? Aku tungguin.